main DDD Delta, Delta, Delta Mayor seberapa? Nji. Requestnya Mbak Lia juga Mas Dodo. Kali tadi Mas Alvin apa ya Pak yang kedua? Putrane Pak Muni yang kedua, Mas Alvin. Oh Mas Kelvin, tadi mana Mas Kelvin? Mas Kelvin di mana Mas Kelvin? Panggilan Mas Kelvin. Adiknya Mbak Lia di mana dirimu? Ngendi ono anak wani marang wong tuwa yen nganti ono sewu siji sing wani untuk Mbak Lia dan Mas Dodo. Suara konin donyo ono sukune wong tuwa wong kang tuhu suci gedhe ganjarane musik Mas silahkan. Ngerti garapan isareh. Aduh Romo ibu ngapuranen aku yen ono salah lan luputku tak pamake aku nduweni dosa nganti saiki isih kroso neng dodo rino weni lalali tansah dedonga memuji marang kang kuwasa mugi enggal entuk paring pangapura urip tentrem wani marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani nganti ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali suara koning donya sukune wong tuwa wong kang tuku suci gedhe ganjarane berbakti selalu ya sama aku. Matur nuwun Bunda, makasih Bunda Miss Pak Moni, matur suwun, alhamdulillah amin. Mbak Lia dan keluarga. Mas Kelvin mana enggak kelihatan Mas Kelvin? Si ganteng yang kedua tadi mana? Gua sih. Rindu wangi ralali tansah dedonga memuji marang sang kuwasa mugi enggal entuk paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya. Punyaku Mas Yoko.
siji sing wani ning donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu suci gedhe ganjarane nganti ana anak wani marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani nganti ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali suara gak donya ana sukune wong tuwa wong kang tugu suci gedhe ganjarane suara koning donya ana sukune wong tuwa wong kang tugu suci gedhe ganjarane. Kalau besok udah punya anak pasti akan merasakan menjadi orang tua ya. Tetap kuat dan yang pasti diberikan kesehatan. Rukun selalu Dek Lia sama Mas Dodo. Iso Jawa ta le? Iso. Asli ngendi to? Brebes. Oh, Brebes. Ya kepriben kabar lo? Kabeh bae ya. Matur nuwun Brebes Jawa Tengah. Terima kasih Bapak Ibu, matur nuwun ya. Kembali ke kawan-kawan Mas Gono.